Wayahe nilepi pergombalan, guys. Esuk di pepe, sore wis garing laya gari di angkati dilepi. Mutar-muter kayak kue tok pahalane, guys. Laya disyukuri bae lah ya, guys. Ya kayak kie resiko CEO sing nyamar dadi IRT. Ngemek pahala numar ana rampunge. Ora nang kamar, nang sumur, ora nang sumur, nang pawon. Mutar-muter kayak kue tok, guys. Ya alhamdulillah lah disyukuri bae. Senajan IRT yo insya Allah li pahala gede nek dilakoni kanthi ikhlas. Betul lah para guys, alhamdulillah dilepane rampung, atine bombong.